Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi wa liwalidayya wa lil mu'minin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidatina min ahli al-ilmi wal qur'ani batina wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'ibadika as-salihin dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Thumma amma ba'd. Faqad qala muallifu hadzal kitab fadilatul ustadz as-sayyid Muhammad Haqqi An-Nazili rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhu wa anna wa amaddana bi asrarihi wa afadha alaina min barakatihi wa anwarihi wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi masyayikhi wa ulumi sair ibadihi salihin fid dharain amin ya rabbal alamin. Qauluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dawe Allah Ta'ala faman kana yarju, maknane faman mengko te sapane wong iku kana ana sapa man ana ku yarju ngarep-ngarep sapa man, ngarep-ngarep liqa'a rabbih ing ketemu pangerane man. Tentu orang yang beriman berharap untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang yang ingin dan berharap berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang harus dia lakukan ialah melakukan kebaikan dan tidak pernah mempersekutukannya. Fal ya'mal mongko becik nglakoni sapa man amalan ing amal sholihan kang bagus. Apa amal kang bagusku? Al amalu utaya amal as-shalihu kang bagus huwa yu al amalus sholih iku al khalisu amal kang murni minar riya'i saking riya'. Wa qala lan ngandika sapa al ba'du sebagian ulama al amalu utawi amal as-shalihu kang saleh iku mutaba'atun nabiyyi manut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'assi lan neladani dari kata uswah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Itu satu akar. Wa ta'asilan neladani bisunnatihi kelawan sunnai Kanjeng Nabi apane zahiran zahire wa batinan lan batine. Jadi sebagian ulama menyebutkan amal soleh itu amal yang ikhlas, amal yang steril dari riya. Sebagian lagi ulama memaknai amal soleh itu mengikuti Kanjeng Nabi dan meneladani sunnah beliau baik zahir maupun batin. Hari zahir jelas, sembayang kayak sembayangnya Kanjeng Nabi, puasa kayak puasanya Kanjeng Nabi, haji kayak hajinya Kanjeng Nabi. Kapan zakat? Laka Nabi zakat. Laka Nabi zakat. Itu dijelaskan oleh Imam Ibn Athaillah di dalam kitab At-Tanwir fi Isqatit Tadbir. Nah, kemudian Nabi ora zakat iki ditakokaken ning siji ulama, jawabannya ternyata luar biasa. Kenapa Nabi itu tidak ada yang zakat? Ari arani wong zakat iku wong duwe luwian. Nabi iku ora pernah luwi, tidak ada yang disimpan, semua yang masuk langsung keluar. Paham le maksudnya? Nah, maka wa faqidus syai'i kaifa yu'ti. Kalau memang tidak ada, ya apa yang harus diberi?
Sedangkan zakat itu kan tahunan. Paham ya? Tahunan. Kanjeng Nabi ora ilok nyimpen duit. Aja barang nyimpen duit tekaning tahunan, tekaning wulanan, tekaning mingguan, dinaan beblilok. Kanjeng Nabi siji waktu salat asar. Nah, salat yang dikerjakan oleh beliau itu tidak seperti biasanya. Rada cepet lah. Rada cepet. Bahkan selesai sholat, selepas sholat Kanjeng Nabi juga langsung beranjak dari tempatnya, ora zikiran dingin. Manjing ning umah, manjing jero kamar, tadi metu, tidak begitu lama kemudian beliau ke masjid lagi dan melanjutkan zikir. Selesai kemudian Nabi bertanya kepada para sahabat, apakah kalian heran apa yang aku lakukan? Sahabat kemudian mengiyakan. Kemudian Nabi menjawab, kata Nabi, ketika di tengah sholat saya teringat di dalam kamar masih ada uang. Dan sekarang sudah menjelang maghrib, saya takut ada uang yang mestinya saya berikan kepada yang berhak menginap di rumah saya. Paham ya maksudnya? Makanya laka Kanjeng Nabi zakat itu laka. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Nah sekarang pertanyaannya, meneladani Kanjeng Nabi dari sisi batin itu meneladani apanya? Fa amma sunnatuhu mangkonapun utawi sunnah Kanjeng Nabi apa nih? Batinan batin iku fatabattulun mongko dadi jungkung ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala wa qat'un nazari lan megot ningali atau megot angen-angen amma saking perkara siwahu kang sakliyane Allah. Sedangkan sunnah batiniyah beliau ialah khusyuk, hudur, tawadhu, tidak memandang selain Allah. Makanya kok sampai ana wong ora khusyuk, maka itu bid'ah karena Kanjeng Nabi ora pernah ora khusyuk. Paham ya maksudnya? Nah, iku. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Wala yusyrik lan aja nyekutuaken sapa man bi ibadati rabbih kelawan ibadah ing pangerane man ora nyekutuaken ahadan ing wong suwiji dan tidak pernah mempersekutukan siapapun ketika ibadah kepada Tuhan. An Ibnu Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma wa an sairis sahabati wa anna bihim walam yakul lan orang ngandika sapa Allah wala yusyrik bih tapi wala yusyrik bi ibadati rabbi. Kok kalimatnya bukan wala yusyrik bih? Kenapa? Li'annahu krana setuhune man iku arada ngarepaken sapa man al amala ing amal alladzi ya'malu kang lakoni sapa man hu ing alladzi amal. Ya karena bagaimanapun orang yang beramal itu bertujuan, berkeinginan amal yang ingin dia kerjakan. Ana niat kono maksudnya. Ana niat. Makanya kapan kalimatnya wala yusyrik bi maka tidak boleh ada niat. Iya kan? Nah, sedangkan kita ketika beramal itu ya qasdul amal. Qasdul amal ini berarti ada qasd, ada tujuan selain Allah, yaitu tujuan pada amal. Itulah kenapa Allah mengatakan wala yusyrik bi ibadati rabbi. Jadi yang penting tidak mempersekutukan dengan ibadah. Paham kan? Oke. Bismillahirrahmanirrahim wa yuhibbulan demen sapa man ayyuhmada ing yen to dipuji sapa man alaihi ngatasé amal. Nah, ditambah lagi orang yang beramal itu ya tentu senang ketika disanjung, ketika dipuji, terlebih apabila yang menyanjung dan memuji itu Allah Subhanahu wa taala. Wa 'anil Hasani lan saking Imam Hasan hadza utawi iki iku fiman ing dalam wong asyraka kang nyekutuaken sapa man bi amalin kelawan amal yuridu kang ngarepaken sapa man bihi kelawan amal Allah ing Allah wan nasalan ing manusa. Alaman netepi ing atase keterangan ruwiya kang diriwayataken apa an Jundub bin Zuhairin sa'an Jundub bin Zuhairin saking Jundub bin Zuhair radhiyallahu anhu qala matur sapa Jundub li Rasulillah maring Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini setune ingsun iku la amalu yakti ngamal sapa ingsun al amala ing amal lillahi karena Allah taala. Saya melakukan perbuatan karena Allah, tapi ketika dilihat oleh orang hati ini senang. Fa idza qala mongko ing dalem nalikane ningali alaihi ngatasi amal sapa hadun wong suwiji sarra mongko nyenengaken apa ittolaa ni ing ingsun.
Faqala mongko ngandika sapa Kanjeng Nabi, innallaha la yaqbalu ma syurika bih. Maknane innallaha sunna Allah iku la yaqbalu ora nrima sapa Allah ma ing perkara syurika kang den sekutoni sapa Allah fihi ing dalem. Fanazalat mongko temurun apa hadhil ayatu iki ayat tasdiqan karena beneraken lagu maring Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi artinya apa? Kalau sekedar qasdul amal itu tidak masalah. Tapi kalau dalam beramal ada qasd yang lain selain Allah, maka ini baru bermasalah. Tapi kalau qasdul amal faqat itu enggak masalah. Memang bahkan itu bagian dari yang penting karena itu niat. Waruwiyalan diriwayataken apa annahu setuhune kelakuan iku kala ngandika sapa Kanjeng Nabi lagu maring Jundub, laka iku kedue sira ajrani ute ganjaran loro, ajur sirri yo ganjaran samar wa ajrul alaniyati lan ganjaran ngedeng. Wa hadza utawi iki iku ala hasabin niyati ngatasi milang-milang niat. Faida sarra mongko ing dalem nalikane bungahaken hu ing wong apa zuhuruhu pertelane amal dengan maksud liyuqtada supaya dinut dikintil sapa bihi sapa man bihi kelawan amal liyuqtada supaya dinut sapa wong bihi kelawan amal kama huwa kaya oleh utawi liyuqtada bihi sya'nul kamilina tingkai pira-pira kang sempurna kabeh al mukhlisina pira-pira kang ikhlas kabeh. Boleh dibaca al mukhlasin tapi tingkatannya beda ya. Kapan mukhlas itu di atas mukhlis. Al mukhlisina pira-pira kang ikhlas kabeh, al mu'ridina pira-pira kang mengo kabeh, mengo amma saking perkara si wallahi kang saliyane Allah. Au tantafiya atawa dadi kanafeaken anhu saking man opa tuhmatu salah sangka idza kana ing dalam nalikane ana apa zalika mengkono-mengkono amal aniku minal wajibati setengah saking pira-pira perkara kang wajib. Falahu mongko iku kedue man ajrani ute ganjaran loro. Tapi fa amma idza arada mongko ana pening dalam nalikane ngarepaken sapa man bi kelan amal, ngarepaken mujarrad madhin nasi ing mligi mohong pengalami manusa, wanti syari sitilan gumelari suara, wadzikri lan sebutan. Ya fahuwa mongko utawi arada bihi mujarrad madhin nas iku mahdur riya'i murni riya wasyarri lan ala. Karena itu fayukhfi mongko nyamaraken sepal mubtadi wong kang ngawiti para pemula menyembunyikan amal ihtirazan krana ngreksaan ifsadil amali saking rusak amal. Wa inna ma yajuzulan ing pestine wenang apa idharul muqtada mertelaakane wong kang dinut bihi kelawan amal idza qasada ing dalem nalikane neja sapal muqtada bihi kelawan amal neja al-lutfa ing welas wa ayyak tadi lan yen manut bihi kelawan al muqtada sapa ghairuhu liyane al muqtada. Mekonon soten masih dengan catatan in amina lamun ngerasa aman sopal muqtada ala nafsihi ing atase deke muqtada aman al fitnata ing fitnah wasatru utawi nutupi iku aula luwi utama walau lam yakun lan lamun orang iku fihi ing dalam idhar apa illa tasyabhu kecuali nyerupani bi ahli riya iklan ahli riya wasum'atilan ahli pengen dirungu laka fa mongko yakti nyukupi apa tasyabbuh pun kenen ya maknanya. Riwayat lain menyebutkan Nabi berkata kepada sahabat Jundub bin Zuhair, laka ajron, ajur sirri wa ajrul alaniyah. Kamu dapat dua pahala. Pahala sir yakni meniatkan amal itu karena Allah. Pahala alaniyah yaitu apa? Mendapat sanjungan dari orang. Sebetulnya riwayat ini itu kembali kepada niat, tergantung kepada niat ala hasabin niyah. Artinya jelasnya faida sarrahu zuhuruhu liyuqtada bih. Apabila orang yang beramal
dan menampakkan amal, dilihat oleh orang apa yang dia lakukan, kemudian dia merasa senang, tapi senangnya itu lebih kepada agar orang lain mencontoh dirinya, orang lain mengikuti dirinya, sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang yang memang sudah sempurna, orang-orang yang sudah tidak diragukan lagi keikhlasannya, orang-orang yang memang memiliki jiwa yang sudah tidak lagi berpaling kepada selain Allah. No. Atau tidak ada kecurigaan. Maksudnya curiga ku priben, amal tersebut kategori amal wajib. Misalnya wong sugih, zakatnya dikatokaken. Karena zakat iki wajib. Lamun beli dikatokaken engko wong pada curiga yen guwen orang ngetokaken zakat. Paham kan? Loh, jadi dia menzahirkan amal dalam rangka menghindari kecurigaan orang dia tidak melakukan kewajiban. Jelas? Oke. Maka yang konteks seperti inilah yang mendapatkan dua pahala, falahu ajroni. Akan tetapi kalau memang dia mengizharkan amal, menzahirkan amal, memperlihatkan amal, tujuannya hanya agar mendapatkan pujian orang lain, agar nama baiknya menyebar, agar reputasinya naik, agar elektabilitasnya naik. Oh iya, tahun politik asalnya elektabilitas. Oh, ajak elek. Iya, fahuwa mahdur riya'i wasyarr. Maka yang semacam ini ya jelas 100% riya, 100% buruk. Paham kan? Lah dengan demikian maka untuk para pemula yang ikhlasnya masih belajar, bahkan belum bisa, sebaiknya dia menyembunyikan amal daripada amal yang dia lakukan capek-capek itu nanti menjadi rusak. Jelas ya? Tuh. Wa inna ma yajuzu idharul muqtadabi. Lah bagi orang yang memang menjadi teladan, menjadi tokoh, diikuti, boleh memperlihatkan amal itu kalau tujuannya agar apa? Agar orang tidak menggunjing dirinya, orang tidak mencurigai dirinya, agar dicontoh oleh orang lain. Itu pun kalau memang dia merasa aman dari fitnah. Artinya tetap sebetulnya lebih baik amal itu ditutupi. Walau lam yakun fihi illa tashabbuhu bi ahli riya'i was sum'a la kafa. No. Alasan bahwa bagaimanapun menyembunyikan amal itu lebih baik, menutupi amal itu lebih baik, kalau tidak ada alasan selain bahwa hal itu menyerupai orang yang riya, menyerupai orang yang sum'ah, maka itu sudah cukup dijadikan alasan untuk kemudian kita memilih menyembunyikan amal. Jelas? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala ngandika sapa sahibu Bahrul Ulum fi Bahrul Ulum dalam kitab Bahrul Ulum, ingkul ta'ala mengucap sapa sira ma iku apa makna riya itu maknane riya. Kalau kamu bertanya apa itu makna riya, qultu mongko ngucap sapa ingsun, jawabin al amalu utawi riya iku al amalu amal li ghairillahi krana liyane Allah. Riya itu beramal karena selain Allah. Endi dalile? Bidalili qaulihi kelawan dalil dawuh Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Rupane dawuh inna akhwafa ma akhafu ala ummati al isyraku billah. Inna akhwafa ma setuhune luwih ngawatirane perkara akhafu kang khawatir sapa ingsun ala ummati ing atase umat ingsun iku al isyraku nyekutuaken billahi kelawan Allah. Sesungguhnya hal yang paling aku takutkan, hal yang paling aku khawatirkan atas umatku ialah mempersekutukan Allah. Kemudian Nabi menjelaskan, yang aku maksud dengan mempersekutukan Allah bukan berarti umatku menyembah matahari, umatku menyembah bulan, umatku menyembah pohon, umatku menyembah tempekong, umatku menyembah berhala, umatku menyembah patung. Bukan itu maksudnya. Ama eling-eling ini setune ingsun
Iku la aqulu orang ucap sapa ingsun ya'buduna pada nyembah sapa ummati syamsan ing srengenge, wala qamaron lan ora ing rembulan, wala syajaron lan ora ing wit-witan, wala wasanan lan ora ing berhala, walakin a'malan tetapi ne piro-piro amal li ghairillahi ta'ala krana liyane Allah ta'ala. Yang aku maksud dengan mempersekutukan Allah di sini ialah beramal dengan tujuan selain Allah. Ini yang paling aku khawatirkan, aku cemaskan dan aku takutkan menimpa umatku. Qala ngandika sapa sahibul asbah fil asbahi ing dalam kitab al asbah, la yadkhulu wala yadkhulu lan ora manjing apa riya uriya fi shaumi ing dalam puasa. Intaha tutuk apa qaulul asbah. Lah, kemudian di antara keistimewaan puasa itu amal yang tidak bisa dikontaminasi oleh riya. Ora bisa dipanjingi riya puasa. Coba ya. Hebatnya puasa. Kumpul gitu misalnya wong wadon-wadonan. Nah, bakawis kumpul iku biasae antara 1 atau 2 yang dilakukan. Baka ora petanan, ora seritan, ngandakaken wong. Tapi coba perhatikan. Pintere kapan arepen ngandakaken wong. Siti rokaken kita akan ngomong no iya Fatimah lah baru boleh tapi punten kita duduk saking ngandakaken gitu duduk no. Mukodimah itu duduk saking kita ngandakaken yes. Tapi ketika sedang puasa ngandakaken wong iku ora suwe astagfirullahaladzim lagi puasa. Luar biasa kan? Luar biasa. Wes. Jagat panas, weteng kempong, gorokan ngorong kayak kebakar. Manjing jero kamar. Manjing jero bak. Tilang. Laka sapa-sapa. Waya bedug lagi pada turu. Ki lamun nginum padu seteguk bae kalaka sing nguruk iki. Iya. Tapi wayang nyibuk astagfirullahalazim. Puasa. Bagen batur laka sing nguruk Gusti Allah. Itu koneknya orang puasa dengan Allah luar biasa. Makanya dalam hadis qudsi dikatakan illa shaum fa innahu li wa ana ajzi bi. Akhirnya arepan nginum beli sidak. Tadi ya wis lah Gusti Allah weru dadi apa padu raup baik no iya lumayan lali tetesan titik-titik. As-saum la yadkhuluhu riya. Nah, tapi pernyataan ini kemudian diperjelas. Hadza utawi iki la yadkhulur riya'u fi shaum iku idza lam yujawwi. Ing dalam nalikane orang ngempongaken sapa wong nafsahu ing awake wong izharon karena mertelaken li atharihi maring labete som fi wajhi ing dalam wajahi wong. Awalam yakul atawa orang ngucap sapa wong walam yu'arrid lan ora mliringi sapa wong. Walam yu'arrid lan ora mliringi sapa wong. Ta'rid walam yu'arid lan orang meliringi sebong bihi kelawan som kama kaya perkara layak kang ora samar apa no. Mekonon soten bahwa puasa tidak dimasuki oleh ria itu kalau memang orang tadi tidak memperlihatkan rasa laparnya atau tidak membicarakannya atau tidak mengatakan sesuatu yang konotasinya kepada puasa. Itu ta'rid artinya. Paham deh maksudnya? Tapi kapan sengaja jogoni weteng bae. No, itu man hai cuh maning no. Iya. Ambil apa diarani
atau kandak. Duh ya Masya Allah ya. Wong si kempong pisan kita pribadi maning kita stek niati puasa. Oh, ya riak kapan mau orang sih paham ya? Jadi normal. Ketika normal maka la yadkhul riya, tidak bisa dimasuki riya. Alama ingatase keterangan ruwakan riwayataken ing masapa Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu wa an sa'iris sahabati wa an nabihim. Qala ngandika sapa Ubadah sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaqulu halingan diga sapa Rasulullah man utai sapane wong iku salat sapa man salat ning salat yurai hale riya hale pamer sapa man biha kelawan salat faqad asyraka mongko teman-teman nyekutuaken sapa man wa man utai sapane iku soma puasa sapa man soman ing puasa yurai hale riya sapa man bihi kelawan som faqad asyraka mongko teman-teman musyrik sapa man wa qara'a lan maca sapa kanjeng Nabi faman kana yarju ing ayat faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Al ayata ay tamim tegese nyempurnakeun sira ing ayat kama kaya ketan fil haddadi kang tetep ing dalam kitab al haddadi wa qislan madakena sapa sira alih ing atase som al hajja ing haji wa tasadduqa lan sedekah wa saira wujuhil birri lan sekarine pira-pira dalan kebagusan. Loh, jadi ya tetap singarani puasa ya bisa dianjingi riak lamun dikandak-kandakaken, lamun menampilkan tampilan yang dibuat-buat agar orang semua mengatakan dia puasa. Ini sebagaimana hadis riwayat Ubadah ibn Samit yang menyatakan bahwa Kanjeng Nabi pernah beliau dengar mengatakan man sholat sholatan seterusnya. Barang siapa yang sholat dengan tujuan riya maka dia musyrik. Barang siapa yang puasa dengan tujuan riya maka dia musyrik. Kemudian Nabi menutup pernyataannya dengan membaca ayat faman kana yarju liqa'a rabbih. Lah, ini juga berlaku bisa dikiaskan walaupun hadisnya itu hanya sholat dan puasa, tapi juga dianalogikan dengan keduanya, dikiaskan dengan keduanya haji, sedekah dan kebaikan-kebaikan yang lain. Kadang-kadang anak uang sedekah misalnya mau kanggo masjid mau kanggo apa orang disebut arane dari hamba Allah tapi njaluk Fatihah disebut kabeh keluargae bapane mboke ponakane adine ya sami mawon. Wong dari hamba Allah jadi sebutaken kabeh bapane mboke. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil hadithi lan ing dalam hadis inna ma harrama ing mesti ngaramaken sapa Allah al jannata ing swarga ala kulli mura'in ing atase saben-saben wong kang riya. Allah haramkan surga itu atas semua orang yang riya. Bagaimana sampai Allah mengharamkan surga untuk orang yang riya? Karena Allah cemburu besar. Bagaimanapun orang riya itu berarti menduakan Allah. Riya itu kan karena ada tujuan selain Allah itu. Sedangkan Allah sudah begitu tulus, begitu luar biasa mencintai kita. Lah kemudian kita duakan, waduh, masya Allah. Iya, sakitnya tuh di sini. Oh iya. Wis bekonon tadi apa? Ku menangis. Ya, kunci perkara Gusti Allah ya beli. Laisa orang nopal biru kebagusan orang iku fi husnil libasi ing dalam bagusnya pakaian. Walakinnal birra lan tetapine kebagusan iku as-sakinatu tenang wal waqar lan jatmika. Jatmika itu tenang yang penuh dengan wibawa, itu jatmika. Wa fil hadis lan dalam hadis idza jama'in dalam nalikane ngumpulaken sapa Allahu Allah al-awwalina ing pira-pira wong awal kabeh wal akhirin pira-pira akhir kabeh yaumil qiyamati ing dalem dina kiamat. Lame bi makna fi kahia fi qaulihi ta'ala rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fih ay fi yaumin liyaumil qiyamatin dalam dina kiamat liyaumin yo ing dalam dina la raiba kang ora memang iku maujud fihi ing dalam yaum. Jadi hari kiamat itu hari yang tidak ada keraguan di dalamnya. Ketika Allah mengumpulkan seluruh manusia dari awal sampai akhir, dari A sampai Z, dari alif sampai ya, nada mongko undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang
Undang-undangnya priben, man utawi sapane wong iku kana ana sapa manane ku asyrakan nyekutuaken sapa man fi amalin ing dalam amal, amila kang ngamal sapa man hu ing amal lillahi krana Allah, mempersekutukan ahadan ing wong suwiji, falyatlub mongko becik luru sapa man sawaba amalihi ing ganjaran amaliman, luru min indi ghairillahi saking ngersane liyane Allah. Fa innallaha mangkosune Allah iku aghna syuraka luwi sugi-sugiye pira-pira sekutu ani syirki saking disekutoni, ani saking disekutukan. Jadi Allah itu paling tidak suka disekutukan, paling tidak butuh disekutukan. Maka barang siapa yang ketika beramal mempersekutukan yang lain dengan Allah, maka nanti di akhirat dia akan diperintahkan untuk meminta ganjaran pada orang tersebut. Aja jaluk ganjaran ini Gusti Allah, bro, jaluk ganjaran ini wong sing bengen sira amal tujuane wong pun los jaluk ganjaran ini kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil hadithi lan ing dalam hadis inna fi jahannam maslunaiku tetap ing dalam neraka jahannam wadian ana lembah jurang. Tasta'idul kang jaluk pangreksa. Apa jahannamu neraka jahannam min dzalika saking min dzalikal wadi saking mengkono-mengkono jurang, mengkono-mengkono lembah. Fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dina mi'ata marratin kelawan 100 ambalan. Luar biasa coba. Bayangkan, di dalam neraka jahanam itu terdapat lembah di mana neraka jahanam sendiri setiap hari 100 kali minta perlindungan kepada Allah dari lembah tersebut. Paham dulu maksudnya? Ada lembah di dalam neraka jahanam, ada lembah di mana jurang, di mana neraka jahanamnya sendiri itu setiap hari 100 kali minta perlindungan kepada Allah dari lembah tersebut. Apalagi orang, paham kan maksudnya? Neraka jahanamnya sendiri minta perlindungan kepada Allah dari lembah tersebut 100 kali setiap hari. Lembah itu dihuni oleh siapa? Disiapkan untuk siapa? Disiapkan untuk orang-orang yang dalam beramal riya. Na'udzubillah min dzalik. Masya Allah. Uidda disiapaken apa dzalikal wadi mengkono-mengkono jurang lil muraina kanggo pira-pira wong kang riya kabeh. Wa fil hadisi lan ing dalam hadis qala ngandika sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ittaqu wadiya sapa sira kabeh asyirka ing syirik al asghar kang cilik. Kila diucapaken apa kang diucapaken wa masyirkul asghar wa malaniku apa asyirku te syirik al asghar kang cilik. Qala ngandika sapa Kanjeng Nabi utawi syirik asghar iku riya uriya. Jare Kanjeng Nabi, hati-hatilah kalian terhadap syirik kecil. Sahabat tidak paham, maka bertanya kepada Nabi, apa itu syirik kecil ya Rasul? Nabi menjawab, syirik kecil itu riya. Syirik kecil itu riya. Sebegitu menakutkan dan menyeramkannya riya. Tapi ya anak, uwong kok ngupai aran anak riya. Wa fil hadis lan dalam hadis kaya lakaran maning bae ya. Inna akhwafa masatune luwih ngawak luwih meden-medenane perkara, luwih ngawatir-ngawatirakene perkara akhafu kang khawatir sapa ingsun kang wedi sapa ingsun ala ummati ngatasi umat ingsun iku asyirku syirik al khafiyyu kang samar. Sesungguhnya hal yang paling aku takutkan, hal yang paling aku khawatirkan atas umatku ialah syirik yang tersembunyi. Fa iyyakum mangko dia sapa sira kabeh wasyirka ing syirik as-satira kang ketutupan, syirik yang tersembunyi. Fa inna syirka mangko setune syirik iku akhfalu samar min dabi bin namli ketimbang saking gremete semut ala sofa ing atase watu fil lailati ing dalem bengi az-zalma ikang ireng. Wis saya terjemahkan bebas. Syirik itu kenapa kita mesti hati-hati dan waspada pada syirik kecil, syirik tersembunyi? Karena syirik tersembunyi itu, syirik kecil itu seperti
semut hitam di tengah malam yang gelap di atas batu yang hitam. Katon beli angel ora katon bruk sepira awase, iya kan? Semut ireng ning dhuwure watu gede ireng, ning waktu bengi sing peteng. No, ning waktu bengi sing peteng. Masa waktu bengi sing ireng? No, waktu bengi sing peteng. Tapi lamun di Demek kerasa beli. Kerasa beli lamun di Demek semutnya. Yo kerasa. No, jadi artinya masing-masing dari diri kita lah yang bisa merasakan apa yang kita lakukan itu ada riaknya atau tidak, terselipi riak atau tidak. Wong kadang-kadang sing sampeyan anggap riak iku nyatani ikhlas. Sing sampeyan sangka wong mau ikhlas tapi sebenarnya riak. Lah itu artinya. Fasyaqqa mengko memberataken apa riak ala nasi ing atase manusia, maka betapa beratnya riak itu. No. Faqala mengko ngandika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, afala adullu lagi, karena demikian beratnya, demikian susahnya menghindar dari yang namanya riak, maka Nabi memberikan jalan kepada kita agar bisa selamat dari riak. Ki penting di stabilo. Hampir selamat seng riak. Bismillahirrahmanirrahim. Jare Kanjeng Nabi, afala adullu, mongko ana ta ora nuduhaken sapa ingsun kum ing sira kabeh alama ing atase doa yudhibu kang ngilangaken apa masaghira syirki ing cilike syirik wa kabirahu lan gedhe syirik. Kulo ngucap sapa sira kabeh Allahumma ing doa, Allahumma inni a'udzubika min an usyrika bika syai'a wa ana a'lamu bih wa astaghfiruka lima la a'lam. Allahumma du Allah inni sunne kulaiku a'udzu njaluk pangreksa sapa kula bika kelawan panjenengan, meminta perlindungan min an usyrika saking nyenta nyekutuaken sapa kula bika kelawan panjenengan syai'an ing suwiji-wiji wa ana hali utawi kulaiku a'lamu ngerti sapa kula wa astaghfiru lan njaluk pangapura sapa kula ka ing panjenengan lima maring dosa la a'lamu kang ora ngerti sapa kula. Jadi syirik yang aku ketahui minta kau lindungi, yang tidak aku ketahui minta kau ampuni. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngandika sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah wa radiya anhu ardah wa radiya an sa'ir sahabati wa an nabihim. Ammama nyumrambahaken sapa Kanjeng Nabi al isyraka ing nyekutuaken ila riya maring riya wal isti'anati lan jaluk tulung fil wudu ing dalam wudu wa nahwihi lan padane wudu. Atau ummima disumrambahaken apa isyraku nyekutuaken ila riya maring riya wal isti'anati lan njaluk tulung fil wudu'in dalam wudu wa nahwihi lan padane wudu. Maksudnya makanya kalimat isyrak, kalimat mempersekutukan itu adalah kalimat yang mengandung pengertian umum, mengandung pengertian umum, universal. No, jadi mencakup riya. Jadi syirik itu pengertiannya bukan cuma apa menyembah selain Allah, mempersekutukan Allah dengan yang lain ketika beribadah tidak. Tapi kalimat yang umum sehingga mencakup riya, juga mencakup meminta bantuan ketika wudu. Paham belum? Nalikane sampean wudu kepengen uang sejen nyiapaken alate, nyiapaken banyue. Lah, itu masuk kategori apa? Isyrak. Waruya lan diriwayatkan an Jundub radhiyallahu anhu wa an sair sahabati wa an nabihim.
Yaqulu ngandika sapa Jundub, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane iku sam'a, mime ditasydid. Pengen dirungu sapa man, sum'ah. Man utawi sapane iku sam'a sum'ah sapa man, pengen dirungu sapa man. Sam'a mongko aweh krungu sapa Allah bi iklan man. Wa man utawi sapane wong iku yurai, riya sapa man. Yurai mongko ningalaken sapa Allah bi kelawan man. Jadi barang siapa yang sum'ah, ya maka keinginannya akan dikabulkan oleh Allah. Apa yang dilakukan itu didengar oleh orang. Barang siapa yang riya, ingin dilihat, maka Allah akan kabulkan keinginannya. Apa yang dilakukan dilihat oleh orang. Tapi jangan harap pahala. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu te dewe Kanjeng Nabi, sam'a Allahu bih. Iku aiman tegese utai sapa niku azhara mertelaaken sapa man, ngatokaken sapa man amalahu ing amaliman linnasi maring manusa. Riyaan krana riya azhara mangko mertelaken sapa Allah niyato ing niate man alfasidata kang rusak fi amalihi ing dalam amaliman yaumal qiyamati dalam dina kiamat. Wa fadhalan meleh-melehaken sapa Allahu ing man, meleh-melehaken ku mempermalukan ala ruusil asyadi ing atase pira-pira sirae, maksudnya sing ngarepe, ala ruusil asyadi ing atase pira-pira ngarepe pira-pira saksi. Wa hum utai asyad iku al malaikatu para malaikat al hafadzatu pira-pira kang ngreksa. Wakil lan diucapaken apa kan diucapaken umumul malaikati umume para malaikat. Wakil lan diucapaken apa kan diucapaken umumul khalaiqi umume pira-pira makhluk ajmaina hale kabeh. Kadza kaya mengkene keterangan fi ruhil bayan fi akhir suratil kafi, dalam akhir surat al-kafi yang tadi di awal itu ayatnya dibaca. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholeh, itu adalah ayat terakhir surat al-kahfi. Juz 16. Juz 16. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, bahkan yang lebih ironis, yang lebih menyedihkan, orang yang sum'ah, orang yang riya, itu di hari kiamat nanti, apa yang menjadi niat dan tujuannya yang salah itu diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham dulu? Niate kang ora bener, tujuane kang ora bener, ikut besok ning dina kiamat dikatokaken ning Gusti Allah, dipermalukan di hadapan para saksi. Siapa mereka? Ada yang mengatakan malaikat hafadzah, ada yang malaikat seluruh malaikat, ada yang mengatakan seluruh makhluk. Dia akan dipermalukan oleh Allah di hadapan para saksi di hari kiamat. Wa akhrajalan ngriwayataken sapa Ahmad bin Nufai'in an rajulin saking siji wong lanang minas sahabati saking sahabat. Kapan tabi'in atau tabi'it tabi'in ora disebut arane, maka status hadisnya bermasalah. Ora bisa sahih, ora bisa hasan. Paham ya? Tapi kapananan sing ora disebut arane sahabat, rajulun minas sahabat, maka ini dalam ilmu mustalah hadis dijelaskan tidak ada masalah. Kalau memang rawi yang lain itu thiqah semua, ya bisa hasan, bisa sahih. Jadi tidak adanya penyebutan nama sahabat itu tidak masalah. Kenapa? Karena li'anna sahabata kullahum udul, li'anna sahabata kullahum thiqat. Paham ya? Tapi kalau di bawah level sahabat, maka rawi kok tidak disebut namanya, ini bermasalah. Bismillahirrahmanirrahim. An rajulin saking siji wong lanang minas sahabati saking sahabat, anna qailan setuhune wong kang ngucap minal mustahziina kang saking pira-pira wong kang geguyu kabeh. Iku kala ngucap sapa qail, ya Rasulullah dutusane Allah, man najatu gadan, ma iku apa? An najatu te selamat gadan ing dalam besok. Kala ngandika sapa kanjeng Nabi, la tu khadi'illah, manane la tu khadi' aja nipu sapa sira Allah ing Gusti Allah taala. Qala matur sapa qail, kaifa halika ya panu khadi'un nipu sapa kita Allah taala ing Allah taala. Kala ngandika sapa kanjeng Nabi, maknane nipu ning Gusti Allah iku antak malan yen to ngamal sapa sira bima kelawan amal amaro kang merintah ka ing sira sapa Allah bi kelawan ma, tapi waturida atau ning antak mala waturida lan ngarepaken sapa sira bihi kelawan ma ghairahu ing liyane Allah. Fataku mongko wedya sapa sira kabeh arriya ing riya, fa innahu mangko riya
iku asyirku syirik billahi kelawan Allah. Fa innal muraiya mangko setune wong kang riya iku yunada diundang-undang sapa murai. Yunada iku diundang-undang sapa murai yaumal qiyamatin dalam dina kiamat ala ruusil khalaiqi ngatasé pira-pira ngarepe. Asal mana sirah maksud di depan para makhluk. Ala ruusil khalaiqi ngatasé pira-pira ngarepe pira-pira makhluk diundang bi arbaati asma'a kelawan papat pira-pira aran. Ya kafiru yo undangan ya kafir, ya fajiru, ya khasiru, ya ghadir. Masya Allah panggilannya itu ya kafiru he kafir, ya fajiru he wong kang lacut, ya khasiru he wong kang rugi, ya ghadiru he wong kang khianat. Dhalla kasia-sia, kesasar maksudnya kesia-sia, percuma apa amaluka amalira wa batola lan batal apa ajruka ganjarane sira. Fala khalaqa mongko ora ana bagian iku maujud laka kedue sira al yauma ing dalam iki dina indallahi ing dalam ngersane Allah. Fal tamis mongko lurua sapa sira ai fatlub ajraka ing ganjaran ira mimman saking wong kunta kang ana sapa sira niku tak malu ngamal sapa sira lahu krana man ya mukhadi'u he penipu. Wa qara'alan maca sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam faman kana yarju ing ayat faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Wa innal munafiqina lan ayat innal munafiqina yukhadi'una Allah al ayah kadza yang mungkin keterangan fid durril mansuri ing dalam tafsir ad-durrul mansur fit tafsir bil ma'thur karangane Imam Jalaluddin As-Suyuti fi tafsiri hadhil ayat dalam tafsir iki ayat. Nah kitab Ad-Durrul Mansur ku lil Imam Suyuti kedua Imam Suyuti rahimahullahu taala. Itu tafsir murni karangane Imam Suyuti. Kapan Jalalain iku karangane Imam Suyuti bareng-bareng karo guruwe Imam Mahalli. Paham ya? Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad ibn Nufai dari seorang sahabat menceritakan bahwa ada seseorang dari orang-orang yang mentertawakan itu bertanya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, man najat?" Kanjeng Nabi, besok bisa selamatku kepripun? Man najatu ghadan, bagaimana besok bisa selamat? Maka Nabi kemudian menjawab, jangan pernah kau menipu Allah. La tukhadi'illah. Jangan pernah kau menipu Allah kalau kau besok ingin selamat. Orang ini bertanya lagi, kaifa nukhadi' Allah? Bagaimana kami menipu Allah? Nabi menjawab, menipu Allah itu artinya kamu melakukan amal yang diperintahkan oleh Allah, tapi orientasi dan tujuan kamu selain Allah. Maka berhati-hatilah dengan riya. Karena riya itu termasuk mempersekutukan Allah. Di hari kiamat orang yang riya di hadapan seluruh makhluk Allah itu akan dipanggil dengan 4 panggilan. Pertama, dia dipanggil sebagai orang kafir. Yang kedua, dia dipanggil sebagai orang jahat, fajir. Yang ketiga, dia dipanggil sebagai orang khasir, orang yang merugi. Yang keempat, dia dipanggil sebagai ghadir, pengkhianat. Kemudian dikatakan kepadanya, dhalla amaluka wa batala ajruka fala khalaqa lakal yauma indallah. Amalmu sia-sia, pahalamu hancur. Hari ini kamu tidak memiliki bagian apapun di sisi Allah. Carilah pahalamu dari orang yang menjadi tujuan kamu dulu beramal. Wahai penipu. Masya Allah, benar bisa. Kemudian Nabi menutup pernyataannya dengan membaca 2 ayat. Yang pertama membaca ayat faman kana yarju liqa'a rabbih. Yang kedua membaca ayat innal munafiqina yukhadi'unallah. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ahadithi. Ai hadza tegese utawi kiku babul ahadithi bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al waridati kang tumeka fi fadhaili siwaki ing dalem nerangaken pira-pira keutamaane siwak. Wa ikhtilafil a'immati lan perbedaane pira-pira imam.
Amin sunanil wudu'i anata iku setengah saking pira-pira sunnai wudu was sholatilan sholat huwa utawi siwak au min sunanid dini atawa setengah saking pira-pira sunnai agama. Di samping hadis-hadis yang akan disampaikan nanti menjelaskan keutamaan siwak, juga pada bab ini akan dijelaskan perbedaan para ulama mengenai apakah siwak itu bagian dari sunnah wudhu dan sholat ataukah bagian dari sunnah agama. Paham leh? Oh. Ikhtalafa persulayaan sopal ulama para ulama fi siwakin dalam siwak. Faqala mengko ngandika sapa ba'dhum sebagian ulama, huwa utawi siwak iku min sunnatid dini, setengah saking sunnai agama. Wa qala ngandika sapa ba'dhum sebagian ulama, huwa utawi siwak iku min sunnatil wudu'i, setengah saking sunnai wudu was sholatilan sholat. Bahkan ada suatu riwayat menyebutkan salat dengan siwakan itu nilai keutamaannya berlipat kali daripada sholat tanpa siwakan 70 kali. Dari sini sembayang orang siwakan dingin ping 70. No, nah iku pada karo wong sembayang sepisan tapi sedurunge sembayang siwakan. Kelipatannya 70. Wa qaulu man qala utawi pendapat ulama qala kang berpendapat sapa man innahu satune siwak iku min sunnatid dini, setengah saking sunnai agama iku aqwa luwih kuat. Dalam pandangan beliau, ulama yang menyatakan bahwa siwak itu bagian dari sunnah agama lebih kuat. Wa nuqilalan dinukil apa dzalika mengkono innahu min sunnatid din an Abi Hanifah, saking Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Wa fihi lan iku tetep ing dalam siwak hadis te pira-pira hadis kathiratan kang akeh tadullu kang nuduhaken apa hadis ala dzalika ing atase mengkono innahu min sunnatid din. Karenanya siwak itu kesunnahannya mutlak, tidak terikat dengan waktu, kapanpun dan dimanapun. Kalaupun kemudian pada saat-saat tertentu memiliki keistimewaan lebih, seperti ketika terjadi perubahan bau mulut. Disebabkan apa saja? Kalau dalam takrib itu min azmin misalnya, karena apa? Lama diam. Wong iku kapan ora kola bleger bae. Sekali ngomong Masya Allah sedep mambue. Bro. Atau disebabkan karena memakan makanan yang memiliki aroma yang menyengat. Nahwu pete, wa jengkol, wa jering, wa apa maning? Iya. Atau karena bangun tidur. Wes. Wis pokoke baka tangi turu usahakan aja mangat. Lamun kudu-kuduwe angop ditutupi. Iya. Sebab lamun angop apa maning je lagi puasa wis. Bisa-bisa wong sekamar pingsan kabeh. Wis langsung viral, ada kejadian orang satu kamar pingsan semua gara-gara temannya bangun tidur angop. Sahur itu semangat jering. Atau ketika akan wudhu, atau ketika akan sholat. Lah ini punya keistimewaan lebih daripada kondisi yang lain. Tapi ala kulli hal, kapanpun, hatta setelah masuk waktu zuhur bagi orang yang puasa, menurut pendapat yang dipilih oleh Al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Syaraf An-Nawawi. Tadi wong puasa tetap sunnah siwakan. Bagian wis bedug waya asar sunnah siwakan. Maka di dalam Nazam Zuban Ibn Ruslan mengatakan ammastiyaku shaimin ba'da zawal fakhtira lam yukrah wa harramul wisal. Ammastiyatu shaibin, adapun siwakannya orang yang puasa ba'da zawal setelah bergesernya matahari fakhtira lam yukrah, maka pendapat yang dipilih tidak makruh.
Siapa yang memilih ini? Di antaranya Imam Nawawi. Wa harramul wisal, dan para ulama ahli fikih kebanyakan mengharamkan wisal, yaitu nyambung puasa tanpa ada buka sama sekali. Jadi ada khilaf. Memang ya ada yang mengatakan makruh. Ada. Tapi saya lebih cenderung dengan pendapat yang dipilih oleh Imam Nawawi. Terlebih Imam Ibnu Hajar itu dalam kitabnya yang khusus menjelaskan tentang keutamaan puasa itu telah melakukan penelitian bahwa ternyata bau mulutnya orang puasa itu bukan disebabkan oleh sesuatu yang ketika disiwaki bisa hilang. Sekali lagi saya ulangi, bau mulutnya orang puasa itu bukan disebabkan sesuatu yang ketika disiwaki bisa hilang. Sedangkan ulama yang mengatakan makruh kan alasannya itu, ketika bau mulut disiwaki nanti baunya hilang. Lah ini maka makruh. Sebab apa? Bau mulutnya orang puasa lebih wangi daripada minyak misik. Lah kalau hilang berarti kita menghilangkan bau wangi, sedangkan bau itu bau yang dicintai oleh Allah. Lah kata Imam Ibnu Hajar, ulama-ulama melakukan penelitian, bau mulutnya orang puasa itu tidak bisa dihilangkan dengan siwak. Paham kan? Oh, jadi nggak ada masalah kalau tetap siwakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sikatan. Tapi aja odolan. Oh iya, mesti odolan. No, toli dicecep-cecep lumayan kayak permen, siar-siar. Perasaannya heksos deh. Minha iku setengah saking ahadits. Mau tawi hadis kang riwayataken Imam Sofal Imam Muhammad wa Tirmidzi min hadits Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim qala ngandika sapa Ubay qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam arbaun utawi perkara papat iku min sunanil mursalina setengah saking pira-pira sunnahe para rasul kabeh. Al khitanu rupane khitan sunat iku sunnahe para rasul. Rasul sing pertama kali sunat iku Nabi Ibrahim di usia 80 tahun. Yes. Wasiwaku lan siwakan. Kane kula ibu-ibu gemuyu bae muni sunat 80 tahun kekenang apa kan kah? Aja dibayangaken sih. Wah, toli dibayangaken 80 tahun. Wasiwaku lan siwakan. Wa ta'atturu lan nganggo wangi-wangi, pakai parfum, pakai minyak wangi. Oh, itu sunnah. Nah, iya. Insyaallah karuan keringete mambu apek, keleke mambu apek blilokan nganggo lengah wangi. Ya masyaallah. Wan nikahu lan nikah lah niki. Jadi ada 4 itu para rasul semua melakukan sunnah itu artinya semuanya dilakukan oleh para rasul. Kabeh para rasul iku siwakan, para rasul iku sunat, para rasul iku apa? Walaupun Kanjeng Nabi dewek tubuhnya sudah wangi, keringatnya wangi, tapi Kanjeng Nabi tetap nganggo lengah wangi kanggo nyontoni umat. Kanjeng Nabi wis wangi bae nganggo lengah wangi, masa perkara apek beli nganggo lengah wangi. Tali sing ngarani nganggo wangi aja padu nganggo wangi bae. Kun sing aran muni sunah nganggo lengah wangi paduan bae luruh sing murah 5.000 sebotol gede kan. Ya Allah ya mambuke gawe blenger ya. Iya. Gawe blenger, gawe puyeng mambuke. Klebat kan ku boro-boro pengen ngambung sing aran tieng-tieng. Sing enak lengah wangi ya sing enak. Aja luruh murah. Lengah wangi ku ya ambir wangi. Loh, dari sing terakhir apa nih? Nikah. Loh, nikah niki sunnah. Lah, anak Nabi sing sampai hari ini belum nikah. Tapi engkau nikah. Engkau nikah. Siapa itu? Nabi Isa alaihissalam. Nah, beliau diangkat ke langit itu dalam keadaan masih bujang, belum menikah. Tapi nanti ketika turun untuk menumpas Dajjal, itu beliau sempatkan menikah. Kenapa? Karena orang yang paling mengenaskan di kuburan itu orang yang tidak punya istri. Syirarukum uzzabukum ja'al khabar aradhilul amwati uzzabul bashar. Orang yang buruk dari kalian itu adalah yang jomblo.
Uzzab itu dari kata azab. Azab itu artinya jomblo. Jomblo itu maknanya tidak punya pasangan. Ternyata jomblo itu tidak enak bukan cuma di dunia. Bukan cuma di dunia. Iya. Bukan cuma di dunia. Di dunia wis karuan. Sing arane jomblo iku plonga-plongo, delongap-delongop, tilang-tilong, celula-celulu. Iya. Loh, baka bengi minggu gawe postingan gak, masya Allah. Iya, minggu yang kelabu. Ini. Sing siji mong kalah, gawe postingannya apa? No, dewe kan gak teteg. Ngomong tetege karo gosong. Sing siji mong ketinggalan, malam minggu di rumah saja. Syirarukum uzzabukum ja'al khobar. Ternyata dudu ning dunya tekan ning kuburan. Aradhilul amwati uzzabul bashar. No, wong ning kuburan iku sing paling blenak, sing paling ina iku sing jomblo. No, sing jomblo. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi sing arane nikah niku masya Allah. No, sing durung pernah kepengen. No, iya, sing wis pernah ora kapok. No. Bro, anu beli kami beli kapok. Laka. No, iya. Malah kepengen maning sing wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wong wadon iku kadang-kadang harus jujur kok kejujuran. Wa kadzalan kaya mengkene hadis rawang riwayataken ing sapa Tabarani. Ali bin Abbas radhiyallahu anhuma wa an sa'iris sahabati wa an nabihim. Wa min halan iku setengah saking hadis mauti hadis rawakan riwayataken ing sapa Muslimun an Aisyah tas saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa ardaha radhiyallahu anha wa an sa'iri ummahatil mukminin wa an nabihim. Asyratun utawi perkara 10 iku minal fitrati setengah saking fitrah. Jadi artinya apa? Bersifat naluri ya, naluri, fitri. Fadzakarat mengkonutur sapa Aisyah fiha ing dalem asyrah asiwaka ing siwak. Wa min halaniku setengah saking hadis ma utawi hadis kang riwayataken ing Mas'al Bazzaru an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim qala ngandika sapa Abu Hurairah qala ngandika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai anak kiai cerita. No, tapi kula dewek beli ngandel, sampean bukan ngandel ya mbok. No, iya. Ana wong cerita sugih mergi sebab. Loh, bangun masjid wis puluhan masjid. Ana masjid bangun. Iya, bukan cuma nyumbang, dia pun membangun masjid secara pribadi. Dilihat di desa-desa yang belum ada masjid dia bangunkan masjid, sing masjid wis ora layak bangunkan. No, pondok nyumbang, bocah yatim nyumbang, wis pokoke haji, ora sepisan umroh hampir tiap bulan. Wis pokoke catatan buku amal bagus kabeh. Lah. Sampai kemudian orang ini kata kiai tadi, kata ustadz tadi, itu pas sudah di depan pintu surga, dia mau dipersilakan masuk surga. Salapan ngomong mancing surga. Lah, tiba-tiba anak sejimar kata, kodingin ada jegarak mancing. Kodingin ada jegarak mancing. Apa maning gini? Kodingin, durung siji maning. No, durung. Anak siji pertanyaan maning sing durung ditakokaken. No. Oh iya ta? Iya, ya perlu takokaken. Sampeyan rabine pira? Dijawab, siji. Kenapa siji? Ora loro, ora telu, ora papat. Ya ora wani sih. Wah, berarti ngamali ora kana Gusti Allah wedi ning rabi. Bismillahirrahmanirrahim. Mau tawi hadis rawakan riwayataken Imam Sa'al Bazzar an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa an sa'iri sahabati wa an nabihim qala ngandika sapa Abu Hurairah qala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam at-taharatu te pira-pira sesuci iku arba'un ana papat. Apa bae papat ku siji qassus syaribi ya nyukur kumis. Jadi kumis iku sunnahe dicukur, dibersihaken.
Kunci Masya Allah, iya. Kumis wani daplang. Mending wonge gede dhuwur gagal lemu sih. Wis. Kasus syaribi rupane nyukur kumis. Nomor loro wa halqul anati lan nyukur jembut. Ya nali priben apa maknane to li? Ya pancen maknane jembut sih. Wa halq niku bagian dari at-thaharat. Oh iya. Wa halqul anati lan nyukur jembut. Wa taklimul azfari lan ngetoki pira-pira kuku. Oh, kuku diketoki. Wong si wong wadon-wadon kuku dawa-dawa. Iya, bakal nguyungi sing toli cewoke priben. Wasiwaku lan siwakan. Warawalan ngriwayataken wa hadits sahabat Tabarani an Abi Darda aidan. Warawalan ngriwayataken sahabat Bukhari fi tarikhihi dalam kitab Tarikh Al-Bukhari. Jadi bukan dalam Al-Jami'us Sahihnya ya, bukan fi sahihihi. An Abi Mughirah Al-Asbahi, saking Abi Mughirah Al-Asbahi kuntu ana sapa ingsun aniku fil wafdi ing dalem rombongan fazawwada mongko nyangoni na ing kita sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam disangoni bil araqi kelawan kayu araq. Itu kayu terbaik untuk dibuat siwakan. Wa qala ngandika sapa Kanjeng Rasul istaku siwakan sapa sira kabeh bihada kelawan iki araq. Makanya kapan ana wong umroh, wong haji, kudu seneng bakal misale oleh-olehe toli dibayar bakayu arok. Wong sih bakal wong kaji ngentenane apa ketel kuning. Ketel kuning. Ayo arok. Sebetulnya siwakan itu tidak harus pakai arok, pakai apa saja. Ulama-ulama fikih mengatakan bikulli khashinin, dengan yang kasar. No, yang kasar. Jadi pakai jarit bisa, pakai kain bisa, pakai sikat bisa. No, pakai kayu arok itu yang lebih utama. Kalau pakai jari sendiri bagaimana? Lah, kalau dalam mazhab Syafi'i itu dalam Iqna' fi halli alfadhi matni Abi Syuja' itu dijelaskan kalau pakai jari, kalau jarinya kasar maka dilihat dulu ini jari sendiri apa jarinya orang. Kalau jarinya sendiri maka tidak dapat kesunahan. Tapi kalau jarinya orang boleh dapat kesunahan. Oh iya. Tadi misalnya sirah Trijie batur ka, kapalen ka misalnya men nyiri trijie kan mesti kata. Oli. Wa akhrajang riwayatkan sahabat Tabarani an Muadz bin Jabal radhiyallahu anhu wa an sairi sahabati wa an nabihim sami'tu kurmus sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu halingan dika sapa Kanjeng Rasul ni'mas siwak az-zaitun nikma iku sak bagus-baguse apa siwak az-zaitun utawi kayu zaitun. Kayu zaitun itu dari pohon yang diberkati. Ini binasil Quran lo ya. Makanya kula nandur zaitun kaya mbok wong si zaitun sing ngarani Qur'ane zaitun kundudu wallahu a'lamu jare wong iki kayu wit zaitun. Ning Quran disebut zaitun iku. Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahunil misbahu fi zujajatin az-zujajah az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyyatin wala gharbiyyah yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdillahu li nurihi may yasha zaituna syajaratim mubarakatin zaituna. Maka di antara alat siwak yang terbaik, bukan di antara, bahkan alat siwak yang terbaik itu yang dari kayu zaitun. Bismillahirrahmanirrahim. Yutayyibu mbagusaken apa siwak alfama ing cangkem. Jadi apa? Membuat bau mulut itu sedap.
Wa yudhibulan ngilangaken apa siwak, ngilangaken bil hafari, hafaria bi fatahatin sufratun ta'lul asnan. Bil hafari kelab bil hafari wa yudhibulan ngilangaken apa siwak bil hafari ing kuning-kuninge untu. Kuning-kuninge untu. Ya wal gudala. Wa te siwak iku siwaki ingsun, atau wa te az-zaitun iku siwaki ingsun, wa siwakul anbiya lan siwake para nabi qabli ing dalam sadurunge ingsun. Wa akhrajal riwayatan sahabu Nuaimin an Jabirin radhiyallahu anhu an sayyid sahabati wa an nabihim qala ngandika sinten Jabir qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza qama ing dalam nalikane tangi sapa hadukum salah sejenis sira kabeh minal laili saking waktu bengi fal yastaki istaka yastaki istiakan fal yastaki mongko becik siwakan sapa had fa innahu mongko setune hadiku idza qama ing dalam nalikane tangi sapa had yusolli hale salat iku idza qama ing dalam nalikane jumeneng sapa had yusolli hale salat sapa had ata mongko nekani hu ing had sapa malakun malaikat fayadhu mongko naro sapa malak fahu ing cangkeme malak ala fihi ing atase cangkeme ahad fala yakhruju mongko ora metu apa syai'un suwiji-wiji min fihi saking cangkeme ahad illa waqa'a kecuali tumiba apa syai' fi fil malaki fi yang pertama itu huruf jar, fi yang kedua itu asmaul khamsah atau asmaul sitah fuka abuka akhuka hamuka fukal fi fil malaki ing dalam cangkeme malaikat fi fil malaki ing dalam cangkeme malaikat. Loh masya Allah. Jare Kanjeng Nabi ketika salah satu dari kalian bangun malam maka bersiwaklah. Karena sesungguhnya ketika dia qiyamul lail, salat malam, maka pada saat dia mengerjakan salat malam itu dia didatangi oleh malaikat dan malaikat itu menaruh mulutnya pada mulut orang tersebut. Jadi sampean nalikane tahajud niku lagi maca ayat Quran, lagi maca tasbih niku sampean cangkeme ditempeli ning cangkeme malaikat. Jadi lamun misalnya cangkeme ora disikati, mambuk masuk ke wayang malaikat blengere kaya ngapa aja. Loh, makanya disiwaki. Apa yang keluar dari mulut kita itu jatuh ke mulut malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngandika sapa Al-Auza'i, huwa utawi siwak, wa huwa siwak iku syaratul wudu isyarati wudu. Wah, ini madhabnya Imam Auza'i. Imam Auza'i itu mujtahid, salah satu mujtahid dari kalangan tabi'in. Itu beliau punya ijtihad bahwa siwak itu termasuk syaratnya wudu. Jadi wudu kapan ora siwakan dingin ora sah wudu, ora dadi karena syarat. Wa yuta'akkadulan dikukuhaken. Wa yuta'akkadulan dikukuhaken dimuakkadaken apa talabun nupri siwak inda iradati sholatin dalam nalikane ngarepaken salat wa indal wudu ilan dalam nalikane arep wudu wa qiraatil Qur'an dalam maca Qur'an. Ini adalah kondisi-kondisi atau waktu-waktu di mana siwak sangat dianjurkan pada kita, sangat dianjurkan muakkad. Wa qiraatil Qur'an maca Qur'an wa indal istiqadil dalam nalikane tangi minan naumi saking turu wa dzakara lan tur sapa sahibul muhit wong kang duweni kitab al muhit wa ghairuhu lan yani sahibul muhit anna waqtu ing setune waktune siwak iku waktu wudu li annal maqula karena setune pendapat kang dinukil An Nabi Hanifah saking Imam Abu Hanifah iku annahu satuhune siwakiku min sunanid dini setengah saking pira-pira sunnah agama fahina idzin mongko ing dalem nalikane iki annahu min sunanid din konsekuensi pendapat bahwa siwak adalah salah satu sunnah agama maka kapan saja itu sama tidak ada kondisi-kondisi istimewa fahina idzin mongko ing dalem nalikane iki annahu min sunanid din yastawi daripada fihi ing dalem siwak apa walau pira-pira tingkah. Wa dzakara lan nutur sapa sahibu kifayatil muntahi fi kifayatil muntahi dalam kitab kifayatul muntahi annahu insune wong iku yastaku siwakan sabang qablal wudu dalam sadurunge wudu wa inda syafi'i lan dalam Imam Syafi'i wa siwak iku sunnatun sunnah indal qiyam dalam nalikane jumeneng ila salati maring salat wa indal wudu dalam nalikane wudu wa inda kulli halid lan ing dalam nalikane saben-saben keadaan ya taghayyaru kang dadi berubah fiha ing dalam hal apa alfamu cangkem ketika terjadi perubahan bau mulut
Akhrajang riwayat Sahih Bukhari an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an sari sahabati wa an nabihim anna Rasulullah sallallahu sallallahu alaihi wasallam iku kalangan dika sapa Rasulullah laula an asyqa lamun ora nana utawi nyentom berataken sapa ingsun iku maujud laula an asyqa lamun ora nana utawi nyentom berataken sapa ingsun iku maujud ala ummati ing atase umat ingsun aw ala nasi atau lafaz ala nas. Ini namanya syakun minar rawi. Jadi orang yang meriwayatkannya ragu redaksi yang disampaikan oleh kanjeng Nabi apa lafaz ala ummati atau ala nas. Pokoknya di antara kedua lafaz tersebut, salah satu di antara keduanya. Ala nasi ing atase manusa la amartu maka yakti merintah wajib sapa ingsun ai amro ijab. La amartu maka yakti merintah wajib sapa ingsun hum ing ummati bisiwaki kelawan siwakan. Kalau saja saya tidak khawatir memberatkan umat, maka saya akan memerintahkan wajib kepada umat untuk siwakan setiap kali sholat. Tapi ini karena memberatkan maka saya tidak perintahkan wajib. La amartu maka yakti perintah wajib sapa ingsun hum ing ummati bisiwaki kelawan siwak ma'akul li sholatin dalam sertane saben-saben salat wa aidan kalan mali rawan riwayataken ing hadits sapa muslimun aw inda kulli sholatin ing lafaz aw inda kulli shalah. Redaksinya bukan ma'akul li sholat tapi inda kulli shalah. Inda kulli sholatin ing dalam nalikane saben-saben salat wa fi riwayatin Nasa'i lan iku tetep ing dalam riwayat Imam Nasai wa inda kulli wudu utai lafaz aw inda kulli wudu manane aw inda kulli atau ing dalam sandinge saben-saben wudu rawan riwayat hadits sapa Ibnu Khuzaimah wal Hakimu wa an Abi Hudzaifah kana ana sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aniku idza qama ing dalam nalikane tangi sapa kanjeng Nabi. Tangi bahasa-bahasane apa? Ayo. Sare wungu. Oh, ari wungu apa ya ijo? Wungu. Bismillahirrahmanirrahim. Ing dalem nalikane wungu sapa Kanjeng Nabi. Iku idza qama ing dalem nalikane wungu sapa Kanjeng Nabi tangi sapa Kanjeng Nabi minal laili saking waktu bengi yasusu mongko ngosoki sapa Kanjeng Nabi ayat deliku yasusu mongko ngosoki sapa Kanjeng Nabi fahu ing cangkeme Kanjeng Nabi tegese siwakan warawal meritan sapa Al-Qusyairi bil isnadi kelawan sanade an Abi Darda radhiyallahu anhu an sa'ir sahabat wa an nabihim kalangan dika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum ay ilzamu alaikum netepana sapa sira kabeh bisiwaki kelawan siwakan fa inna fi siwaki mongko setune iku tetep ing dalam siwak arba'an ana papat wa 20 lan 20 apane khoslatan pekerti. Ada 24 manfaat di dalam siwak. Di antaranya afdaluha utawi luwih utama-utamane arba' wa 20 khoslah iku ayur dia nyento ndadekaken ridho apa siwak ar-rabba ing pangeran. Jadi siwak itu membuat Allah ridho, membuat Allah senang. Ini manfaat yang paling hebat yang didapat ketika kita bersiwak. Dari 24 manfaat siwak. Akeh manfaatnya. Termasuk maning apa? Ning kitab-kitab diterangaken iku bisa nggampangaken metuwe ruh nalikane sakaratul maut. Makanya Kanjeng Nabi ketika arepan wafat niku disiwaki ning Siti Aisyah. Di antara maning teng kitab diterangkan manfaat siwak itu bisa menegakkan punggung. Tegese apa? Tegese wong sing ahli siwakan nalikane tua iku ora bakalan bongkok. Ora bakalan bongkok. Jadi tegak. Taswiyatul zuhri, ngelempengaken boyok. Wa yudhaifulan nikel-nikelaken apa siwak salatahu ing salate wong sab'an kelawan 7 wa sab'ina lan 70 apane di'fan tikelan. Apane di'fan tikelan. Kapan du'fan atau dhafan dibaca dhamma atau fathah maknanya apes. Kapan dibaca kasrah di'fan maknanya kelipatan tikelan. Bukan 70 loh ya, malah 70 tuh 7. Wa akhrajani riwayat Sahih Ahmad wa Ibnu Khuzaimah wal Hakim wa Abu Nu'aim an Urwah an Aisyah radhiyallahu anha wa an sair ummatil mu'minina wa an nabiyin an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala ngandika sapa Kanjeng Nabi. Riwayat lain menyebutkan 70, riwayat ini 77. Fadlus siwaki utawi utamane fadlus salati utawi kautamaane salat allati yustaku kang den siwaki.
Apa laha kedua salat ala sholati ngatasi salat allati la yustaku kang ora den siwaki apa laha kedua salat iku sampuna 70 apa nih fantikelan. Jadi satu riwayat menyebutkan 70 kelipatan, riwayat lain menyebutkan 77 kelipatan. Apa nih fantikelan? Wastadallalan gawe dalil sopal Imamun Nasai. Imam Nasai ala istihbabi siwaki ngatasi disunahkan siwak lis-shaimi kedua wong kang puasa. No, tetep loh disunahkan kedua wong kang puasa. Ba'da zawalin dalam sawi seling-seling serengenge. Bi umumi qadi lan umume dawuh Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Rupane dawuh laula asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli shalah. Itu kalimatnya umum harapan lagi puasa harapan beli. Laula an asyqa lamun ora ana utai nyentem beratakan sapa ingsun iku maujud ala ummati ngatasi umat ingsun la amartu mongko yati perintah wajib sapa ingsun la amartu ay amro ijam hum ing ummati bisiwaki kelawan siwakan inda kulli salatin ing dalem nalikane saben-saben salat ay minal faraidi tegese saking pira-pira salat fardu wan nawafil dan pira-pira salat sunnah kulli hayo sekabiane al faraid wan nawafil kadza fil aini syarhil Bukhari wa qala ngandika sapa Sahibul Hidayah inna usni siwaki mustahabun disunnahaken. Wastadal gawidal sapa Syekh Al-Kamal Ibnul Humami rupane Kamal Ibnul Humam. Niki ya ulama, ya wali. No, wali. Nah, thariqahnya itu Syadziliyah. Thariqahnya Syadziliyah. Beliau pernah ziarah di makamnya Imam Ahmad Ibn Athaillah Sakandari. Maca Quran, ngatami Quran. Tiba-tiba ketika beliau sampai di surat Hud, tepatnya sampai di ayat faminhum syaqiyyun wa sa'id fa ammal ladzina syaqu fa finnari lahum fiha zafirun wa syahid sampai tekan ayat faminhum syaqiyyun wa sa'id. Tiba-tiba Imam Ibn Athaillah kang diziarahi ning jero kuburane nyaut. Ngerti nyaut? Nanggapi, jawabi. Jari Imam Ibn Athaillah ya Kamal ma fina syaqiyyun. Kamal sira ngomong apa? Ana sing celaka ana sing bahagia. Ning kene laka sing celaka bahagia kabeh. Masyaallah. Akhirnya apa? No, Imam Kamal kemudian wasiat kepada keluarganya, kepada murid-muridnya agar nanti ketika meninggal dunia minta dimakamkan di samping makamnya Imam Ahmad Ibn Athaillah karena beliau membuat pernyataan bahwa di sini tidak ada yang celaka. Paham ya? Nah, pun. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa Syekh Al-Kamal Ibnul Humami rupane Kamal bin Humam, ana sing maca Kamal bin Hammam sapa karepe belah. Ala kaunihi ngatasi anane siwakan iku mustahabban mustahab la sunnatan ora sunnah. Apa sih beda mustahab karo sunnah kok kila pada? Ning Jamul Jami' yang diterangkan antara istilah sunnah, mustahab, mandub, tatawwu', nafilah. Itu ada yang mengatakan sinonim, ada yang membedakan. Nah, bagi yang membedakan, maka perbedaan antara sunnah dengan mustahab, kapan sunnah, itu sering dilakoni Kanjeng Nabi, hampir orang ditinggal. Itu sunnah. Paham ya? Kapan mustahab itu hanya beberapa kali dilakukan Kanjeng Nabi. Itu mustahab. Bi annahu kalawan sunai kelakon iku lam yarid ora temeka hadisun hadis yusarrihu kang mertelakeun apa hadis bi muwadzabatin nabi kelawan ngajegakene Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam alaihi ngatas sebab indal wudu'i ing dalem nalikane wudu. No. Jadi tidak ada hadis yang spesifik menjelaskan Kanjeng Nabi setiap wudu iku siwakan muwadzabah ajeg, paham kan? Lah kapan ajeng orang ditinggal iku arane sunnah, tapi kalau hanya sesekali itu namanya mustahab jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakara lan nutur ha ing masalah sopal Bukhari Imam Bukhari ta'liqan hale gantungaken maknane gantungaken apa ngomentar memberikan komentar tambahan. Taklik itu komentar tambahan. Makanya biasa kapan anak kitab matan tali dipai keterangan-keterangan kecil di bawahnya footnote itu disebut apa? Ta'liqat. Paham ya? Nah, oke. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngandika sopal Bukhari wala sunnata lan oranana sunnah iku tetep dunal muwadzabati tanpa ngajegakene Kanjeng Nabi. Jadi sesuatu tidak bisa disebut sunnah kapan Kanjeng Nabi ora muwadzabah, hanya sewaktu-waktu.
Fal haqqu mangko pendapat kang hak iku ana sunah siwak iku min mustahabbatil wudu'i setengah saking pira-pira perkara kang disunnahaken wudu. Aku lu ngucap sapa ingsun 5 krana apa la takunu ora ana opal isyaratu isyarah ila annal mani amaring setuhune perkara kang nyegah minal ijabi saking majibaken siwak huwa yo al mani iku annafihi setune iku tetep ing dalam siwak masyaqqatan ana kangelan. Ini pendapat pribadi saya, kata Syed Haqqi An-Nazili. Kenapa? Yang menghalangi tidak diwajibkannya siwak itu tidak diambil dari isyarah. Apa? Isyarah adanya memberatkan. Jadi kalimat kekhawatiran memberatkan ini merupakan isyarah yang menunjukkan makna perintah itu tidak wajib. Sebab kang arane perintah itu konotasinya biasanya wajib. Al amru lil wujud illa ma dallad dalilu ala khilafila. Dalilnya melalui apa? Dilalatul isyarah. Bismillahirrahmanirrahim. Huwa yo almani iku an-nafi sunaiku tetep ing dalam siwak masyaqqatan anak kangelan. Isyaratun iku isyarah ila annahu maring setune siwak iku sunnatun sunnah. Ala anna riwayat Muslim ing atase setune riwayat Muslim. An Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha. Tadi kan ini ya. Balik ini. Usul fikih gini, usul fikih. Kanjeng Nabi dawuh mengenai ini kan tentang perbedaan pendapat ulama antara apakah siwak itu sunnah ataukah di dalam wudu loh ya. Tadi sudah dijelaskan perbedaan tentang apakah siwak itu sunnahnya agama atau sunnahnya wudu. Oke. Nah, bagi yang mengatakan sunnahnya agama menyikapi hadis-hadis tentang siwak ketika wudu, maka beliau itu mengatakan siwak di samping sunnah agama juga min mustahabbatil wudu. Paham kan? Min mustahabbatil wudu, bukan min sunanil wudu. Paham atau tidak? Paham atau tidak? Oke. Nah, jare ulama sing ngomongaken ora siwak iku sunnah agama, bukan sunnahnya wudu. Hanya sekedar mustahabbatil wudu, tapi bukan sunnatul wudu. Apa? Karena tidak ditemukan dalil yang spesifik yang menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi muwadzabah melakukan siwakan ketika wudu. Wala sunnata dunal muwadzabah. Sesuatu tidak bisa disebut sunnah kalau Nabi tidak muwadzabah. Oke. Nah, dijawab oleh ulama yang mengatakan bahwa siwak di dalam wudu itu juga bukan sekedar mustahabah, tapi juga sunnatul wudu. Dari mana? Dipahami dari isyarat yang dikandung dalam hadis tersebut. Hadis laula an asyqa ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu atau ma'a kulli wudu. Di situ Nabi mengatakan, kalau tidak ada kekhawatiran aku kepada umat, tentu aku akan mengharuskan mereka. Kalimat mengharuskan, iya kan? Kalimat mengharuskan itu kan konotasinya wajib. Konotasinya wajib, ya kan? Al-amru lil wujub. Tapi di sini tidak wajib. Kenapa? Karena ada mani'. Ada yang menghalangi memaknai itu perintah wajib. Apa itu? Adanya masyaqqah. Ini mani'. Paham kan? Lah, berarti dengan demikian, kalau kemudian itu bukan perintah wajib, maka turunnya adalah sunnah. Dipahami, saking Nabi tidak mau memberatkan umat, ini menunjukkan bahwa Nabi setiap wudu beliau secara pribadi itu muwadzabah siwak. Paham tidak? Nah itu isyarah loh ya. No, bukan dilalah sorihah. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ala anna riwayat
muslimin ing atas riwayat Imam Muslim an Aisyah radhiyallahu anha wa an sari ummatil mukminin wa an nabihim. Kunna ana sapa kita iku kunna na'uddu li rasul iku kunna nu'iddu li Rasulillah. Kunna ana sapa kita aniku nu'iddu. Awas. Ada salah maca. Kapan maca na'idu maknane janji. Wa ada ya'idu idatan. Kapan maca na'uddu berarti ada ya'udu ngitung milang ada ya'udu adan. Kin maca nu'iddu dari a'adda yu'idu i'dadan. Kelas i'dad berarti apa? Nyiapakan. Kelas i'dad kelas persiapan. Iku nu'idu nyiapaken sapa ingsun li Rasulillah kanggo Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyiapaken siwakahu ing siwake Kanjeng Rasul wa tahurahu lan alat suciye Kanjeng Rasul. Awas, kapan tuhur maknane sesuci, kapan tahur alat bersuci, kapan wudu maknane wudu, kapan wadu alat wudu. Kapan suhur sahure ngupleme nginume, kapan sahur yang dibuat sahur. Wa tahura bulan alat suci Kanjeng Nabi. Faya ba'atsu mongko nangeaken hu ing Kanjeng Nabi sapa Allahu Allah ma ing perkara yasyau kang ngersakaken sapa Allah ya ba'atsa ing nyenton nangeaken sapa Allahu ing Kanjeng Nabi. Lah setelah Kanjeng Nabi wungu tangi fayatasawwaku mongko siwakan sapa Kanjeng Nabi wa yatawaddu ulan wudu sapa Kanjeng Nabi wa yusolli lan salat sapa Kanjeng Nabi. Nah, riwayat Imam Muslim dari Aisyah ini yang menyatakan bahwa Aisyah selalu menyiapkan apa? Siwak dan alat suci ya Kanjeng Nabi, sehingga ketika Nabi bangun beliau kemudian siwakan, wudu, baru kemudian sholat. Ini menunjukkan bahwa itu dilakukan tidak sekali. Paham li maksudnya? Berarti ada muwadhah. Kan jadi kapan tangi siwakan, kapan tangi siwak. Iku dalilun dalil ala annahu ing atase setuhune siwakan nalikane wudu iku kanaan iku ala nusus kelakuan ala annahu ngatasene kelakuan iku kanaan apa zalika mengkono siwakan nalikane wudu aniku adatahu adate Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Dijawab maning, ya kebiasaan sih kebiasaan, tapi kebiasaan kapan sembayang sewise tangi turu wis. Kedri kok. Bakal basul masail makene niki masa tutup. Basul masail semoga niku. Allah ya, tapi laka basul masail ya ilmu ya ora urip. Oh iya, arena basul masail ya ora tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Illa yuqala kecuali yang tadi diucapkan. Apa kang diucapkan karena ana apa zalika mengkono-mengkono siwakan nalikane wudu aniku adatu kebiasaane Kanjeng Nabi indal qiyam ing dalem nalikane tangi minan naumi saking turu la inda kulli wuduin ora ing dalem nalikane saben-saben wudu. Wis jadi kesimpulannya apa? Wis tetep tidak bisa dipertemukan dua pendapat ini. Jadi masing-masing pada ngotote dan menganggap pendapatnya yang kuat. Ya wis biarkan sudah. Ada khilaf antara ulama yang mengatakan siwak itu sunnatuddin, yang mengatakan siwak itu sunnatul wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala kulli taqdirin atase saben-saben kira-kira fa'adul musannifi mangkotawi milang-milange kiye musannif lagu maring siwak dibilang minal adabi saking adab iku la yakhlu ora sepi apa adul musannif min tasamuhin saking gawe gampang. Ya karena kalau adab itu kan apa? Cakupannya lebih luas daripada sunnah, daripada mustahab. Maka ketika siwak itu dimasukkan dalam adab-adabnya wudu, maka ini adalah apa? Kategori tasamuh, digawe gampang. Itu ake ibarat sing tasamuh ku ake. Ya kayak contoh sampean. Ketika maca ning kitab definisi sholat, apa definisi sholat itu? Ucapan-ucapan tertentu, pekerjaan-pekerjaan tertentu yang diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam. Iya kan? No. Wes sekian
sebenarnya pekerjaan sholat itu sing kawitan apa takbir apa niat? Ayo, takbir dingin dan niat dingin? Atau bareng? Kenapa niatnya udah disebut? Niat itu pekerjaan duduk. Nah, ini kan apa? Tasamu. Wis digawe gampang, wis ngerti dia masa iya to ana sembayang di niat. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak masalah niat puasa. Sok niat puasa. Sing ngarani niatku apa sih? Apa sing ngaji fikih Syafi'i jawabnya apa? Qasdu syai'i muqtaranan bi fi'lihi. No, niat sesuatu menuju sesuatu yang bareng dengan mengerjakan sesuatu tersebut. Lah sira kapan nawa itu sama godin sekalian bareng karo puasa boleh. Ayo. Nah, cari bakal orang bareng karo puasa arane dudu niat tapi azam. Tapi kenapa mau dia wong puasa kudu ni tasamu. Ya memang hakikatnya itu bukan niat, itu azmun yang uqima maqaman niat, azam yang ditempatkan pada posisi niat. Ya mung bae karena wong wis umume ngarani niat wis sebut bae niat, paham kan? Tasamu. Niate si wong asih kita ku beli harapan mene. Beli harapan mene to mene sing pribadi. Niate harapan mana aja? Si beli mana? Artinya kan jadi bebarengan karo fi'lu. Tasamu. Bismillahirrahmanirrahim. Illa anna dhahira, kecuali setune kang zahir iku annahu sunni musannif iku arada ngarepaken sapa musannif bil adab kelawan adab ngarepaken ma ing perkara ya kang nyumrambai apa ma al mustahaba ing perkara kang mustahab. Kadza kaya mangkene kata fi syarahil kabir limun yatil musalli. Wa yukrahu lan dimakruhaken li shaimi kedua kang puasa apa istimalu siwakin gunakan siwak ba'da zawalin dalam sawise sirih srengenge indal hanafiyati ing dalam munggo ulama Hanafiyah tapi wal asahu utawi pendapat kang asah iku la yukrahu ora dimakruhaken apa istimalu siwak ba'da zawal indahu ing dalam munggo Imam Abu Hanifah yang sendiri ulama Hanafiyah makruh tapi Imam Abu Hanifah tidak wa inda Malikin lan ing dalam munggo Imam Malik isti'maluhu utawi gunakaken siwak pada zawalin dalam sawise srengenge iku kadzalika kaya mengkono-mengkono la yukrah kadza kaya mangkene katan fi syir'ati dalam kitab asy-syir'ah wa kharajang riwayatan sabal Imam Ahmad wa Tabarani salatun uti perkara telu alayya ing atas ingsun iku faridatun fardu wa gunna utawi salas lakum kedua sira kabeh ku tatawu'un sunnah. Jare kanjeng Nabi ada 3 hal yang untuk saya wajib tapi untuk kalian sunnah. Falladzi mangkau te perkara ala nabi kang ing atase kanjeng Nabi ku faridatun fardu iku al witru salat witir. Kanggo kanjeng Nabi fardu, kanggo kula sampeyan sunnah. Wa raqaat tawafi lan salat sunnah, wa raqaatul fajr lan salat sunnah 2 rakaat fajar. Salat qobliyah subuh kanggo kanjeng Nabi fardu, kanggo kita sunnah. Wa raqaatud duha lan salat sunnah 2 rakaat duha kanggo kanjeng Nabi wajib untuk kita sunnah. Wa mimma lan iku setengah saking perkara khusisaken dikhususaken sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihi kelawan mak itu Imam Suyuti punya kitab yang menjelaskan tentang khususiyai kanjeng Nabi, baik itu secara fisik, non fisik, amalan, syariat, no amaliyah, itu disebut dengan al-khosaisul kubro. Khususnya kang dikhususaken sapa kanjeng Nabi bi kelawan mak salatul laili te salat bengi. No, iku kanjeng Nabi fardu kanggo kita sunnah. Qala ngandika sapa Allah Ta'ala wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal laili saking sebagian waktu bengi fatahajjad mongko tahajud sapa sira bihi ing dalam lail nafilatan hali tambahan laka kedue sira ala shalawati ngatasi pira-pira salat al mafrudati kang difarduaken au fadilatan atau keutamaan laka kedua sambian likhtisasi wujubi krono dadi khususe wajibe qiyamul lail bika kelawan sampean wa min halaniku setengah saking ma khussiso bihi asiwakuti siwakan wastadulan gawe dalil sapa ulama lahu kedua siwak bima kelawan hadis kang riwayataken Imam Abu Dawud min hadits Abdullah bin Abi Hanzalah saking hadits sahabat Abdullah bin Abi Hanzalah
radhiyallahu anhu an sayyid sahabat wa an nabihim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku amara merintah sapa Kanjeng Rasul bil wudu iklawan wudu inda kulli salatin dalam nalikane saben-saben salat tahiran halikang masih suci au ghairu tahirin atawa kang ora suci pokok arepan sembayang Kanjeng iku umiro aja amara iku umiro diperintah sapa Kanjeng Nabi bil wudu lan wudu kan wajib nerangkan khususnya Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi itu diperintah wudu setiap kali sholat baik masih suci atau sudah hadas. Tahiran au ghairu tahir. Tahiran halikang suci au ghairu tahir atau kang ora suci. Falam masyaqqa mongko dalam sumasaring beratakan apa zalika mongko wudu ali ngatasi Kanjeng Nabi umira mongko diperintah sapa Kanjeng Nabi bisiwaki kelawan siwakan likulli salatin kedua saben-saben salat wa qadruwalan teman-teman ngriwayataken ing hadis wa qad rawalan teman-teman ngriwayataken sapa Abu Dawud wa qad rawalan teman-teman ngriwayataken sapa Abu Dawud ing hadis bil anati kelawan sighat anah ngerti sighat anah jadi semua rawinya itu mengatakan an ini an fulan itu namanya hadisnya hadis mu'an hadis mu'an ialah hadis yang diriwayatkan dengan redaksi an dan an lah itu namanya kan macam-macam dia ana sing haddatsani amba'ani akhbarani ana sing an nah itu maka hadis yang riwayatnya menggunakan an itu namanya hadis mu'an lah redaksinya disebut apa redaksi an itu disebut apa redaksi anah bil anati kelawan sighat anah karena ini ya kudu ngaji ilmu mustalahul hadis wa hujjatuman utawi dalile hujjai ulama lam yaj'al kang orang dadekaken sapa man orang dadekaken hu ing siwak wajiban ing wajib alih ngatasi Kanjeng Nabi iku ma hadis rawi kang riwayataken Imam Sahih Ibnu Majah an Nabi Umamah al-Bahili saking sahabat Nabi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu an sayyid sahabati wa an nabihim anna Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngandika sapa Rasulullah maja ora tekan ingsun sapa Jibril malaikat Jibril illa ausa kecuali pesen sapa Jibril ni ing ingsun bisiwaki kelawan siwakan tidaklah Jibril datang kepadaku kecuali dia berpesan Muhammad ajak lalen siwakan Muhammad siwakan durung hatta khasyitu sehingga wedi sapa ingsun ayu frodo ing yen to difarduaken apa siwak alayya ing atas ingsun wa ala ummati lan ing atas umat ingsun sampai saya takut kalau siwak itu diwajibkan untuk saya dan umat saya. Ini berarti menunjukkan bahwa siwak itu tidak wajib nyatanya Nabi hanya khawatir siwak itu diwajibkan. Wa akhrajalan nyeritakan sahih Ahmad Imam Ahmad an Wathilah bin al-Asqa'i qala ngandika sapa Wathilah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu diperintah sapa ingsun bisiwaki kelawan siwakan hatta khasyitu sehingga wedi sapa ingsun ayyuk taba ing nyento difarduaken apa siwak alayya ing atase ingsun kutiba yuktab dimaknani furido yufra rufadu kayak ning Qur'ane apa ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus ay furido ayuk taba ingin to difarduakan apa siwak alayya ing atas ingsun wa isnadu sanad hadzal hadis iku hasanun hasan kadza kaya mengkene riwayat fil mawahibi ing dalam kitab al mawahib naqifuna wallahu a'lam bisawab al fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.